kripik gedang godhonge tela titik edang sing penting rata sak bibaripun wonten Sri Kandi Kusuma Putra dipun lajengaken babak salajengipun sumangga. Tole gendon sesarakan kanan tiro. Hei ho hei op ayo ger. Kusuma Putra sing ati-ati anggone kaya pakaryan. Yo. Ye oh man. Jos, woi, ayo lo, us, wah, oh, oh ya, lo, ya ini lo, wah. Bergoyang bersama Kusuma Putra.
O E O ya Ayo lo. Ayo, iyo, ayo. Mas Hamid kali Mas Koko. Ini Mas Hamid. Mas Kaseri. Tut, Mas Kaseri rawuh, Tut. Ayo. Monggo kanca-kanca saking Tunggul Sari matur sembah nuwun rawuhipun. Wonten Mas Hamid kalian kawan-kawan. Yuk. Mas Putu. Ayo lek rene oleh. Dadi trimo. Heeh. Kowe apa larang to lek rene lek 2000. Prana mrene dadi wong ra duwe sayang rambyang uripe mok sing kena atine nalangsa sini sepadha lolo gawe becik tinampa sare ya becik ne awakku
tresno antuk nugroho rana rene dadi wong rang duwe sayang lambrang uripe mung ingkrang atine nalongso dene rasa padha lolo gawe becik ditampa seri bejo-bejaning awakmu janji trimo antuk nugroho ora teko Kusuma Putra. Ayo lo Mas Kolek, tunjukkan pesonamu Mas Kolek. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi atiku tansah rembulan ing wayah wengi nambahi seme ati iki siraku wong ayu mapun sangat nanti hati-hati tadi 2000 Jawa tolong mas vokale jaler sama tambahin sekedik mawon KD 2000 KD 2000 terima kasih. Gawe semurasa
Kusuma Putra. Kadin 2000 terima kasih. Sukses selancar selalu, terima kasih matur sembah nuwun. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nandai semik ati iki pepujan ati ning endi aduh manis kang tak ati-ati Kade 2000
Dosa. Dosa. Keri. Dosa. Keri. Oh, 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 oh. Taruh. Yo. Oh, oh, ah. Pak, oh, yo, ah. Dosa. Yo. Ha lo. Ye ah. Yo. Dosa. Wis mati ora keri pasang aksi ucape bait madu manise yan marayo mampang janjine palsu kelolo terus mesap saja karepe simpen nang atine klageane bagulan wingiye wis mesti ora keri pasang aksi ucape pait madu manise yan mangrayu kumampang jadine palsu. Osa parokku sekul barongan moto beling sing nyata ya maling osa hey ya apa
Jatuh mandang gemprang-gemprang anemen sing sang sing kolodro idaneri sang raseksa ambek montat-montat sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pekek kang pegatan samulat lerko jiwat sang lumangsa lepap kasulaya
tangan yang meriah. Beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Inilah sebuah atraksi dari Gideon. Sapa iki? Wis. Piantun gagah. Ayo adik-adik, tepuk tangan adik-adik. Inilah dia, Viro Jagano. Ayo tepuk tangan biar lebih semangat. Sebuah atraksi berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyambi. Siapakah dia? Inilah dia. Iki piye to, Bos? Lek munyarne piye? Sopo? Kok sampeyan ngono kok. Pas itu sing menengahi saman ki lho. Iki lek munyarne piye? Ora. Iki Mas Hamid nggih dugi tepuk tangan buat Mbah Mudin. Kangen joget sunggal malih nggih. Nggih. Ayo ganongan. Ayo. Ora. Sambutan. Iki mang acarane kitanan yoan. Didongani pemerintahan desa. Tonggone. Ora apa-apa. Ayo Bos sambutan. Perbatasan Tunggul Sari Ringin Pitu kok. Tepuk tangan dulu. Mbah Mudin Tunggul Sari. Nah. Ya iki lho Kusumo dirangkep ya iki lho. Iki nyapu. Yo sambutan ngono. Nyapu sambutan aku di Pak Lurah kok. Leh. Saman kan pemerintahan desa lho. Diesel dasmu iki. Apa? Pemerintahan genset. Desa. Ayo. Alhamdulillah. Ganongan toh? Ganongan. Ki apa toh? Ora. Ayo. Nggih, alhamdulillah nyun sewu nggih, Pak nggih. Ojo nengah ngene, Bos. Ayo atraksi rene. Mau. Lek munyarne iki mang lupa yo isin aku. Aku ngerti mau jak ngetan-ngetan ki ngerti aku. Apa? Mau jak ning pawon kono mangan toh. Mangane ning kono mambuk Yo yo banter-banter. Iki bar joget lagek moro rono. Endi? Moro kuwi pawonan. Lah nyapa? Maem. Ora usah. Lah nyapa? Kene iki wis terjamin. Walah, terjamin apa? Gone Bos KD 2000. Bos KD 2000. Kecap kuda 2000. 2000. Sone KD 2000. 2000. Sing kepungkur Kon kepungkur kuwi yo kae. jaranan Kusumo Putra. Kusumo Putra. Mulih gawani kecap sak botol. Sak botol. Kabeh panjak-panjak sing joget gambuh digawani kecap sak botol. Iki diundang. Tepuk tangan buat KD 2000. Ya toh? Ya bener. Sarehne wingi wis digawani kecap sak botol. Ini kecap. Berarti kan kudu beda. Beda iki tahun ini. Saliyane bos kecap berarti kan bos sound system. Ah, nah, bos sound system. iki engko para panjak sing joget karo gambuh karo awakmu barang. Mulih iki engko digawani sekrup sitok-sitok. Lah. Sekrup neyeng sing ndak. Lah kok iso sekrup iki lho. Lho maksudnya iki yo alhamdulillah Mas Doni. Mas Doni kalian Mbak Budoni. Mas Doni kalian Mbak Egi. Buoni. Mbak Egi. Kelo Mbak Egi. Ngerti ora piye mantene roh ora kowe? Ngerti? Ora roh. Ora ngerti aku tas rene iki pisan Kok kok. kowe kira becek kok kon. Lah iki becek to? Alah. Becek yoan. Alah. Kuwi becek ndi iki? Pindho aku rene. Wah tenang. Mbak Oni sing ndi? Mbak Egi kuwi lho. Mbak Egi ndi? Oh, lah kuwi dadae lho. Oh, ki baju putih to. Aku loro. Alhamdulillah, Mas Allah. Doni sing Ndi yo?
Nanti wonge. Sing ndi? Lho kok ra sanding bojone? Pundi? Malah nyanding gendang. Ndi? Lah kok malah nyanding son? Kudune nyanding bojone. Wah iki lho ya baju putih. Oh alah iki lho ge topi anding son iki ta. Utuk. Iki lho kae lho. Masih kayu putih kan lho. Lho utuk iki to? Utuk ngawur. Ditongakne Mas. Wis ditongakne muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Atut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Mugi-mugi enggal diparingi putra-putri ingkang soleh lan solehah. Allahumma. Amin. Kene iki daleme Pak Sumarsono karo Bu Megawati. Megawati sing kae Utuk. apa? Jenenge Bu Megawati. Oh, jenenge Bu Megawati. Heeh. Tapi du sing ngene. Uduk. Oh, utuk. Ora ngene. Apa? Iki wonge ngene. Pegane senam. senam. Kulino Tapi iki mang dadi ngene. Iki mang bos, aku mlebu rene. Jebret ya toh. Heeh. Ngarepan wis sego tumpuk-tumpuk. Endi? Ning ngarepan ki lho, sego ayam, sego bebek lengkap. Saman roh jerone, beras tumpuk-tumpuk. Tumpuk-tumpuk. Nah, ngerti ning pawonane. Ning pawonan. Poh tumpuk-tumpuk. Lawuh. Utuk. Apa? Gombal. Kuwi nyatuk ya ora kok berumbah-umbah kuwi kok dilondrekne Wah, ngono. Nyatuk ya tas ropian-ropian duwe gawe gedhe. Lah iya to. Tapi Tapi enak kok Enak. Iya, alhamdulillah kabeh nglumpuk. Dulur-dulur seni kabeh nglumpuk nang kene. Nang mburi ya padha nglumpuk. Alhamdulillah. Terus masyarakat Desa Ringin Putih Tunggul Sari ya nglumpuk. Dusune Ringin Putih. Oh, Ringin Putih. Iki lek diomongi kok ngekel wong kene iki. Omahe kene. Ya ndak ero. Dusun Ringin Putih bodong nglumpuk, Tunggul Sari nglumpuk, iki bot-bote kangen. Wah, Rasa kangen suwi ora ndelok jaranan. Temu kangen. Onone jaranan yo ning kene. Kene iki. Mergo ngerti ora ning Tunggul Sari iki? Lah nyapa? Ora patek enek. Lah anjir Tunggul Sari iki saiki sing Robana ya Robana. Ora, wis padha cuma urung. Oh, urung. Amin tak dongakne. Iki alhamdulillah ki Mei. Mei. Heeh. Mei yo jaranan. Tunggul Sari Mei. Yo jaranan. Ora. Apa? Mei bias, Mei bino. Dadi yo iso enek sing nanggap iso. Ayo, saiki sampean yo joget. Kamu ngapa joget apa? Joget ganongan atraksi. Ganongan iki wis. Urung. Joget sekno. Joget sik. Yo ngisi-ngisini mosok ning Berarti kene ora sampean joget. tapi yo. Halah yo iki bocah iki sekno. Tiro. Wes. Iki sapa iki? Ata urung. Ata. Ya Bonji. Gonji. Sudah. Gendon sudah. Urung. Hah? Anjas. Anjas di Anjas. Jas. Kowe aja mlebu Jas. Anjas. Metu. Kok Ayo. kesusu mlebu? Metu le. Iki lek Pak urung Mudin, digambui malah Pak Mudin kok joget sih. piye? Mbah Mudin dhisik. Oh, Mbak Mudin dhisik. Lu keri no. Loh, Setar dhisik to. seter dhisik, Bos. Aku tuh seter. Lah apa? Aku pion. Nah, iki. Wis. Saiki tepuk tangan buat Mbah Mudin. Yang meriah dong. Nah. Yo. Neng ndi kene parane? Joget atraksi. Joget terus atraksi. Oh. Piye? Metuku kan kono. Loro. Ayo aku tak metu kok kene. Oh, metu kan kene. Ngono ki aja kesusu mok ndek to ngono ki ngisi-ngisine aku dikira aku ora iso. Ya ora ini ora wong keplok-keplok baru. Ngono. Tapi kan yo teko lawangan. Iso. Aku lek mlebu ngono anu. Ayo. Ngono ki aja ndek. Wes. Kok kaya bojone demak-demak. Ayo sing apik joget. Ya wes joget sing apik. Ya. Ayo, Mas. Sing meriah. Tepuk tangan semuanya. Hei. Ayo. Met.
Kok mek trilang-triling ning mburi iki lho. Joget iki lho. Lah yo joget. Ngopo ning mburi mek? Kok koyo mandor ngono. Mandor apa aku golek turan kecap kok. Wingko joget dhisik. Tengere apa to tengere? Tuntung dang lah ngenteni kendang sik. Ngenteni kendang. Omah aku. Lah nyapa? Ora usah dinteni. Lah nyapa? Gua motor dhewe kok. Maksudnya iki ojo kendang. Ojo tuntung dang. Duh. Maju tanjak. Nah. Dah. Penak lambemu ro. Tanjak. Oke. Sing kereng. Ya. Ayo Mas. Yo. Ya sing gagah. Ya, metu. Ya wis. Ya, ayo. Wis. Wis gila. Wis. Hop. Mau joget to trilang-triling tekan tekon ki lho. Kok keliru nek mulane aku teko tak pastikan wis wayahe apa urung. Kuwi wis tuntung dang nuni ngono lho. Berarti kuwi wis. Ngenteni kendang kilomet. Tapi sing apik. Ora ning ngono. Kereng. Lah kok malah wong koyo kompet tipis ngono malahan. Keliru ndah to. Sing kereng gagah. Tek. Nah, ngono. Ngene. Ora iso aku koyo awakmu. Lah nyapa? Jamu koyo tungtung sahur. Ora ngono. Kae yo nek opo kae? Aluminium. Apa? Anomali. Aluminium. Sing gagah. Ayo, tanjak. Ayo, Mas. Wes, kurang gagah. Tegak. Wajah sangar. Hop. Lah kok malah komedi kethek ngono lho. Sing gagah. Neh jajal kendangane Mas, yo. Sing apik. Kereng. Tangane jedit. Lagu. Ketik. Ya piye to, Met? Malah mau tik kok. Atraksi saiki ndang to. Atraksi gek bar iki nek singo barong gede kok. Mburi Singo barong. halimau. Apa? Halimau. Malah ya. Ayo Mas, sing dadi. Yo. Adik-adik seneng apa ora? Atraksine Mas Tiro apik apa ora? Ayo ro, hiburan cah cilik-cilik ro. Nyapa? Oh nggih ngapunten ibu-ibu, anu niki herniane kumat. Empun nggih. Apa? Kok ngendi? Oh, berarti sing kok kono urung, golek rono. Iya ya, atraksi mari ngono dilanjut tari Singo Barong, Kusuma Putra. Heeh ta? Iya. Bangga kon joget. Ya.
Beri tepuk tangan yang meriah. Ais. Ais. Kusuma Putra. Lah kowe iki lho klirumu kowe. Kaya bocah-bocah entul wer keluar ngono lho. Lah tapi penak gregel-gregel. Heeh, wes ayo atraksi nih. Ayo nih atraksi nih. Beri tepuk tangan yang meriah. Oh, cukup luar biasa nih gendong. Kasih tepuk tangan yang meriah buat Mas Abe, tentunya Mbak Modin. Ayo. Cakere lo. Mas Amit, cakere ini yang cocot. Cakere sampean ini yang cocot teru. Ora sambung gak?